Enten. Kak, gini ki kali-kali Oke, pun. oke, Oh, niki iya, lah iya. ora iso dipisahke to, Pak niki. Nggih, ya, Nggih. numpak perahu. Duh, numpak perahu mangga. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Mbak Canggih. warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Mimin, Mbak Abri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustaz. Ya Allah. Waalaikumsalam. Dangu mboten nderekaken panjenengan ning mboten ateges kula lirwa kewajiban kula sungkem kalian panjenengan Amin. bekti kalian panjenengan. Amin. Jernyatane panjenengan nderek ndongak-ndongakaken aku dados bintang dados star menika nggih panjenengan. Ya amin, amin, amin. Oh, anu asring nderekke Pak Ustaz. Ndereke Pak Ustaz gek dhewe jaman durung karo Apri. Lah kok Jaman Dek aku Apri ya sering riyen nderekke Pak Nggih, Ustaz. lah jenengan napa nggih mboten asring to, Pak? Pun diganti dodo susuan kali sadibei. apa nek jenengan ngono kuwi yen aja langsung ditelan mentah. Napa kok Pak Ustaz ra tau ndhawuhi jenengan? Lho, ngene iki lho. Jenengan ki senior. Lho, ya ngeki rezeki sing juniore ngono. Apa lho. nyen sewu? Kula niku purun mangkat lho, Pak. Apa nyen sing salah konsep, Mas? Apa to? Jenengan memberikan kesempatan kepada talente yang baru. Apa panjenengan nyusul pasang tarif karo Pak Ustad? Apa panjenengan pancen jadwale terlalu padat? Monggo dipadangke ngarep sisan. Nderekke Pak Ustad kuwi ora nggon materi sing digoleki. Terus? Ning ilmu agama sing awake dhewe iki wajib sinau. Sing dijenengke tolabul ilmi kuwi. Lho, ki ngene Rungokno kowe iki, Min. Tolabul apa mau, Nduk? Ilmi. Ngilmi. Lah. Ngene iki. Nek kan senyatan jenengan ra tau nderek namung 3 taun ngono. Lho kandhani kok ya wis kuwi mau cah loro kuwi mau kok sing ora arek pasaranku kok. Aja kaya ngono nek saiki kan pun dipertemukan wonten dalemipun Mas Boim. Iki wae aku ki ya mung diapusi Boim. Lah pripun? Aku lak critane wingi nderekke Mas anu to. Jalu. Menungsane ngekek wisan. Gitu. Lagi aku ya Nderekke Mas Jalu ki lak nang Semarang nang Mijen. Ning Mijen. Pas rampung limbukan ki WA. Ngapunten tanggal 29 napa longgar. Ya aku kan ya selo mestine. gage-gage. Heeh Mas, teng pundi ngono. Ngapunten, mengke ngancani Mbah Mimin, Lek Sukimin. Aku juk mikir, lah lara apa meneh Sukimin kok. Kok loro apa meneh? Ngancani iki jenenge ngancani makarya kok loro. Aku ora ngerti Wis kok. setahun opnam pindho Nah, kon loro. dasar. Bar kuwi Bar ngono. ngomong WA, anu kula ajeng syukuran mengke nderek anu wayang dakwah Pak Ustad ngono. Lah tak baresi cocok ning sing ku nulis ki kleru. Klerune Cuk, ngoten kuwi. cocok lah kleru cuk. Ning ya lagi bengi iki kok Pak, wayangan daleme Mas Boim. Iya iki. Ditimbali mriki kalih Mas Boim lho. Iya, iya. Sing dolopi sing di omah dhewe lho ora. Elak. Ning dina iki nyun sewu. Nek padatan jan melu Pak BG ndelahno Mas Boim, melu Mas Jalu ndelahno Mas Boim, kadang dhewe sok nyemoni Mas Boim, tapi malam ini Mas Boim adalah tuan rumah. Oh iya iya. Ojo nganti ngasorke Mas Boim. Ora. Heeh to. Semua keburukannya Mas Boim upamane ana ditutup rapat-rapat. Kowe sing diarani mikul dhuwur mendem jero. Kita sampaikan kebaikannya. Ya. Walaupun wong iki ya ora nitik, ning ya semen. Kelapa Ora nitik, ora ora masalah. lah jare Ojo ngantek. mikul dhuwur pendem jero kok mah mbok gaweke jogangan iki piye? Ini lho, Tin. Kowe mau ki lak bar muni. Mas to. Dua Njuk mikul dhuwur mendem jero jero. eleke Mas Boim ditutup rapat. Ditutupi. Nek sok kadang kalau ning panggung sok nyemoni dekne kae mung sandiwur pepanggungan. Jangan sampai ngasorke Mas Boim, beliau tuan rumah rak bener. Lho, Pak RT lho mosok asor. RT. Lah terus? Ning wonge ra ndek penitik. Lah iki Babakan apa? Iki ora ndek penitik iki iki lha klebu. lucu lha ngomong iki aku ora paribasan ora kok ucuk-ucuk dan sebagainya. Boim iso ditrata kaya ngene iso tuku teki sapa? Sapa? Tak rewangi ra omah-omah sprene iki Eh. ngopo? Bandaku ning ndi cemene Jadi apa? selama- Nek ra modali semen iku anak bangsa iku nggo jeneng tok. Selama iki Boem ki demenan karo Sukimin to terus. Ora demenan. Nah, iki nek dunungke penan aku nana modal kok untungnya aku ora tau wetuk. Nek diutungke aku ngutangke kok ora berbunga. Lho maksudnya iki aku lek nelakake pateke wayang pambudi lho karo Mas Boim iki. Gak nek duran pomo telu ya truk sih bayar telu. Ora budhe nyoy iki tak tampa ya sing loro tak tampa. Iki tak caosi. Lah sing dodol garwane iki duren. Ra ya iso dunungke to. Lah piye ta kowe iki? Jas merah jangan pernah melupakan sejarah. Aku ndek Pak Ustaz jaman jak numpak Vega geprek-geprek nganti saiki mobilku telu ya tetep suwe. Kok kaya Mas Jas Boim merah ya. lho, gitu, Men.
Ora ana wong urip iso dhewe iki ra ono. Setiap manusia membutuhkan makhluk lain, mbuh kuwi tangga, mbuh wong tua, mbuh sedulur, mbuh kanca. Aku lho apa-apa dhewe ora ono menungso sing dhewe. Maksudnya aku menekankan karo Mas Boim ini kok ora berubah. Stagnan terus lho maksud wong. Ning ya berubah lho, Lek. Zaman rekoso dhisik kowe kelingan mobil Kiai Puspadenta. Ngopo kobong ning Prambanan saksine Mbak Pepi karo Butami aku klakson ki rak munine pim ngono ta, munine tiet. Wobongan bulak-bulak karo pasan. Alah, kok ameng-ameng nyawa. Zaman Kiai Puspadenta mobile jek Ceribel kan lho, Pak. Iya. Ning ya perjuangan kena nggo sejarah. Bakune nderek memuji Mas Boim, Mbak Fitri, putra sedaya pinaringan sehat. Amin. Lancar anggenipun pados rejeki. Murakapi kagem isdanipun, usahanipun dipermudah, diperlancar semuanya. Ya mungkin mau iso milah endi kanca, endi sedulur, endi nyambut gawe ana unduk usuke. Zaman selamete mbokku aku nyewot ratak ya bayar truksi kok. Truksi. Nek karo aku ki anu ki, Lek, dibebaske Ngene ki. iki, anu jaman semono setangkep 600 Pak D. Berarti nek telung tangkep iki kok wong kok ra iso munggah medun to aku. Aku maksudnya sujokno kuwi karo aku, nek karo wong liya aja nganti. Lah sedulurmu katon. Kudune rak ngono ya, Pak ya. Nyuwun tulung mbok yo dipilah. Kak ya Pak D iki solar karo tenagane wae ya aku rasah. Ngono rasane aku ya wis mikir. Anakmu tak sangoni 300 aku ya mikir ngono kae. Apa kowe rasane wong tuae semulir budi. Kok dirego truksi. Karo meneh kowe iki karo Boim kok iso apa-apa sok blobok mbok kekke karo Boim. Karepku ki nek kono iso mangan ajek aku ya melu seneng. Uripku nggo sapa to aku nek kanca-kanca. Oh. Lho aku paribasan wis ramung ketemu Pak Murjono wis atiku wis seneng. Weh. Ketemu Mbah Yoko wis mongkok. Weh. Nek Mbah Yok kok petuk kowe mungkuk. Pokoknya nderek memuji nggih Pak Ustadz menika, tasakuran menika wis sehat-sehat semuanya Mas Boim, lambeku omonganku aja telebokke ati ning oncek ana. Nggih. Aja telebokke ning dionceki nek dilebokke dadine sakit hati. Omongan wah nglarani tenan. Aja mau tak lebokke ning oncek ana, tinting ana sing apik nggonen, rubahan sing kira-kira ora Iya Mas Boim, pokoke nek ra didunungke ra mudeng. Lah, kowe iki jilbaban lho, Lek. Mas Dunung Kartosuroe paham kok mah ra mudeng. men kok galake ram. Men iki lihat kuping kok. Mula pitutur ngene iki nek kaya Mbah Min iki bener. Leres ta Nuturi Dik Boim iki bener. Nek ra awake dhewe apa wani to Mas? Sak ora-orane kan tuwek awakmu dadi wajib nuturi. Dadi kudu ditintingi sik sing anu ki sapa, sing dawuhi ki sapa lho. Nek kanca dhewe ki ya dikeki keringanan ngono to. Ora usah dadak keringanan ya umume ning kok anu pilan dhewe sithik ngono wis mudeng. Mula kok ndladak lha apa ora manganggo mermelek aku ngono. Jaga prajane le dalang ya Lek wajane. Badhe matur menapa Mbak Apri Pak Gareng monggo. Pak Gareng riyen. Aku wis matur. Nggih mugi-mugi Mas Dwi Boim kalian Mbak Fitri sekeluarga tansah pinaringan rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Mugi-mugi sukses, Amin. teratake laris, Amin. dadi RT ingkang amanah, Amin. dadi guru ingkang saged digugu lan ditiru. Amin. Lho gesute suda. Ndelah kok ya putrane apik-apik. Soale batin aku. Batin kowe mah pawakane kok kijing kok. Tapi jane ngene iki kena nggo contoh ya Mas Gareng. Nek Mas Gareng ya lucu, libekso hebat, pengetahuannya luar biasa. Iya. Sekarang nek Pak Keliran kan identik dengan muda, cantik, pinter. Iya. Aku ora muda, aku ya ora cantik, aku ya ora pinter. Ning kok karo Gusti Allah ya keduman rezeki. Berarti kita tarik setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki, cuman jalannya berbeda-beda. Betul. Lho. Ora ayu diwedhaki seragam nemplek. Diwedheki wis ora gelem nemplek ngono. Oh, lambi ya semiwir ora ngono. Ngono banggane rek. Nempleke nek nggo wedak doris kok. Nggo Kirek. Pak Ustadz, Mas Gareng didhawuhi napa? Nggih. Mbak Apri didhawuhi napa? Dedek Mimin didhawuhi menapa? Monggo diaturke ingkang gumyak purun Saderengipun menika Mbah Yoko Nggih. mengke Sak ora-orane. katuran. Nah, kuwi bener. Mangke Mbah Yoko Nggih, aku no, dipinarak Mbah. minggah ya. Kowe mamerme suaramu sik to no. Mas Bayu Aji. Aku Mas Bayu Aji. Senajan to Mas Bayu Aji sing dhewe aku terus ning ora apa-apa ora ndadek kriting ati kok aku ya mudeng. Nek sing Lah wong sing dhewean disimpen ki nomere kene. biyen aku terus.
Saiki wis malik grembyang Mas Bayu ya. Ning ya ora apa-apa tetep sedulurku. Kan bar ganti HP Mas Bayu terus nomormu ilang. Kan iso njaluk share-sharean Bude Mimi nomere ora iso. Lah kowe nyelot kutis ngono. Bawa jas pamerno apa karo Mas Gareng. Ya ngutang-ngutang putra-putrane Mas Boim. Heeh. Dadi gentenan Putra melerek ya. Nuswantara. Oh iya. Ngetokno nek kowe iki murite beliau. Kok aku gerah banget ya. Gerah napa? Masih sumuk ki lho. Sumuk ki gerah bahasa Indonesia. Oh alah. Oh, gelang maleh dinggo. Menawa tope ujen. Malih beliau iki Mas Mas. sorot lapis kaya asli ki. Iya, asli semprotan ya. Temene wis dadi anu kok ya. Dadi anu dadi. Pak Ustad kok ya senengane ngono. Pak Ustad nakal lho, Pak. Nek kula kalian dalam konvensional mesti kula kekep lho lah kepenyan Pak Ustad tak ya. Aku nek diasinke malah kula paku. Senengane kok. Mbak Rene lho, urut bawa. Lah iki lho, Kok punya- Alfiani lho. Mbak nek ngejawab jenengan pinten ngono ki, malah ngene kalih sampean pinten ngono. Lah aku ki seniwati lho, maksud begenten lho. Kok pinten? Ya Pri. Apa lek iki lek? Putra Nuswantara. Ana wong ayu, heeh. Anak kucing. Ayu ta niki? Ayu meneh. Nduk Rinjani. Rinjani. Ayu. Dewi. Apik suarane. Lho ngene iki swara iki. Ning Dek Apri yang sapi ya nduk ora kok mengkritik ya masukan anu nafasmu rada ora patek landung le mudut ki le telung pak kuwi leren ono. Ya, men. Ya udut ya Dedet mending kurang ono. Soale sing tok dol ki kan swara. Lah nek aku adol pasuryan apa suarane kurang masik ora masalah. Wah. Ya ora wong setidaknya gurune iki lak awakmu to. Aku pede kok Mas kono suarane remuke pede kok. Dadi apa paringane Gusti Allah ki disyukuri ya di menit seotor. Oh daganganku ki iki diudut. Ya coba daganganmu kaya ngapa? Ayo. Coba. Murite kaya ngene apik ndah kaya ngapa gurune lek ya ngono to. Iya. Nggih Pak Ustaz nggih. Nggih. Nah, ya coba-coba kene. Ngene. Mbak Rinta to? Mbok ra jepuk ngono Mas. Kowe nek Pak Ustad ngendikan paring peparaka ora tok onceki to, ora tok until-until to. Ya apa to kok kabeh mbok dadi sasaran ki ngopo to? Salah Mas Rinto satu- ndikuk kuwi mergo ngantuk. Lah ngono lho. salah satu ciri penghuni surga kuwi mesem guyu disawang katon nyenengke. Betul. Lah kok latih kaya ngono adol apa ora kok ngono iki. Lah rumangsane dek iki disawang nyenengke ya ya ta, rumangsane. Kabeh kok disaruwe to wong iki tenan. Lah, iya. Betap kaya ngono kok. Kuwi jenenge wajhun malihun. Apa niku, Pak? nika? Kulate padang. Lho ulate padang. Murah senyum. Murah senyum laju nomor kali Pak Ustad. Ah ya wis wis ulate peteng wonge ireng. Oh gelangan. Wis entek-entekan. Ah. Coba kuwi gurune kaya apa nembange? Dwija. Mbok nek wong lagi berkarya, mbok ora dicegati. Sok sapa sing nutupi dalan rezekine kancane ya bakal ditutupi. Ning sapa sing permudah ya dipermudahkan Gusti Allah. Kok tintingan diklerok-klerokke. Nek suaraku remuk hancur. Innallaha Kuwi tegese kowe iki ma'as-sabirin. disenengi piyai kathah. Mung sak nembang wae kowe iki dewaki, ngono lho. Tenan. Ning mboten ngina to menika. Ora. Kanca-kanca bedak siya kalian kula. Tanggaku ki ya ngono ben arep mangkat ya dewaki ngono Diwangi wong ngono. akeh. Arep mangkat. Nyebut. Nyenan. Kalau menjingar mencelat kate. Arep mencelat. Para pamirsa, para lenggah menawi swanten kula ragi kuciwa menika mboten amargi. Kok radi kuciwa banget tok. Menika Rabi. mboten amargi swanten kula awon. Mergo kathah ingkang ngeridu. Pengen menghancurkan karir saya. Wah. Ning aku kun fayakun ora ana kekuatan sing ngalahke kekuatane Gusti Allah ki ora ana. Ana hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mbok kowe meguru ning kono paribasan kowe nyembah watu kayu nek Gusti Allah ora ngidini. Omongane kaya wong ninggal Kowe nyegat ana aku ben ra payu. Ana Gusti mimin kae bocah resik, bocah apik, bocah salehah. Pun. Ampun nesu. Nek nesu susune mlumpuk. Ampun nesu. Para pengrawit iki dadi mirengke. Lho lak tenan to angger nesu bedyat to susune. Benakno sik.
Kok Mbak Mimin, Cek. pengrawit iki do tak kon mirengke apa sing dadi aturmu. Mbok menawa kuwi permintaan terakhir. Pak Ustad. Alhamdulillah minta alih Pak Ustad. Pak Ustad nakal. Mang tahlil ke Pak. Ayo. Ya baleni kok aku ngono tok. Kangen besok lho. Sekak. Mbah. Sekolah. Kok larasane kok dhuwur banget ta, Mas? Wong pancen Wong sinden nembang kok kaya wong lelaku. wong sing kleru ki telake kok nyalahke Yen gamelan. wis, lho nek diganggu, yen wis. Dadi yen kudu tegas. Tegas. Yen wis. Wis ki rada Yen nek kuwi diglentrehke. tegas, wise kuwi Wis halus. rada diglentrehke wong wis. Ora penere iso humuk lho Pak. Edan. Yen wis bisa nyambut. Mbut ki rada bater, mbut ki dadi penegasan. Nyambut. Lho, kleruwe umuk lho Pak. Lah ya ngene iki, ini cerminan. Cerminan apa? Karo sapa wong ki srawung. Iki lak umuk to. Umuk. Lah srawunge roboke, mboke berarti ya umuk. Jodoh. Apa kuwi mung srawunge? Nyambut Suara sinden kaya suara ambulan iki. kaya keseluru. Sira, wah kayak kepleset terus Mbah Murjono, oh ning Mimin kae sempat kayak kepleset ning kok pas plenggon larasan. maksudnya Kaya pas- kepleset to, Mbah? Ning kaya- pas gonggongan, pas larasan bener. Nah, dadi Kaya kepleset. Heeh, terus tiba ning telek dadi persis. Mbah Murjono ki wis nglenggana isben, mimin ki rada sentete kok ngono. Iya. kudu alah kudu. Oh, wah, nganggo alah. Nek kowe aja melu-melu. Nek Mbak Menuk melu-melu ora apa-apa. Mbak Nining karo Mbak Lamsyah aja melu-melu. Kalau ngapa? Dadi sing penting bakose. Ibaratnya wong ngomong siji bener, Heeh. loro bener, lagek syukur bagi endah. Siji. Bener. Loro. Loro bener, syukur bagi endah. Lah kowe telu-telune ra ono ilek kowe. Lah, Wong urung bakoh kok wis diperindah. kita Pak Bener tanda sih. kono kuwi lho ket. Bener. Nek wis bener dipenerke, nek wis bener diperindah, diperhalus. Siji, Siji Bener. bener, Loro. pener, Telu. endah. ora iki mau. Ora eneng ki. Ora masalah. Sing penting umuk. Kudu mlaku Dadi ora monoton ana visuale, ana atraksi gerakan-gerakan. Elah, Nek elah. sing Elah. ora dimirengke suarane. Ning saiki Elah. visual ya penting, bahasa Enek ya, tubuh ya Pak. penting. Sinden ayan ki ya enek ya ternyata ya. Elah, elak tenan. Ayo nduk wong ayu apri kalau Pak Garek. Iya. Lah kowe ngapa? Lah kan jenenge MOU-ne gergo Weh. anu men yoga-yoga ki semangat nek ana adrenaline terpacu. Apa neh? Pas aku urung teko mau gedhok nglentuk. Aku urung munggah panggung lho Pak BG teklak-tekluk. Pak BG terengginas. Garan nakku aja pijar nangis bae anakku sing ayu dhewe besok pinter sekolah
Gareng? Sae. Ayo kok sae. Aku. Heeh. Bisa gak ora usah diajari. Iya. Aku wis suwe melu Mas Dono lho aku. Mas Dono apa? Gawe maremeng atuh tununge bapakmu ngayahi kewajiban luhur yen wis rampung mesti kono Sampun lumati Pak Ustaz Nggih. menika. Lah sing rawuh kathah diaturi munggah. Diaturi minggah pangkat nggih. Ngestaken Monggo Mas. dawuh Minggah bareng panggung ngaturi. sapa nak? Mboten ngira-ngira hormat menika kasuwun Mbah Yoko. Oh nggih. Nangka sesepuhipun. Lah kepengin Mbah Yoko ki ndhawuhi sapa ya? Mungkin Mbah Yoko ingkang kula Kuwasa. Oh ngoten nggih. Nggih, monggo Mbah Yoko. Monggo. Mbak Yoko. Pak Ustadz, langkung rumiyin kula menyampaikan salam Nggih. saking dosen yang menguji penjenengan S3 sebagai doktor, Alhamdulillah, Pak. Profesor Dr. Yusuf Rahmat. Nggih, dosen kula. Daleme mriki nggih, Pak. Dalemipun Karang Nongko. Oh nggih, matur Celak nuwun. saking Nggih. mriki. Nggih, matur nuwun. Nderek Mangayu Bagyo, Mas Boim kagungan kersa, Nggih. tasakuran. Kakung putrinipun sampun diangkat menjadi PNS. Matur nuwun. ASN nggih. Nggih. Kejawi saking menika Pak Ustadz menawi ngaturi penjan pira? Napa badhe nimbali pripun Mbah Yoko? Pun bloko mawon Pak Nek saestu. tinggo acara rutinan daleme Mbah Yoko apa ora ngerti ya to? Lapanan ngoten Pak. Rutinan piye gaglakirane Penyanyi kesuwi ngaten lho kok. niki Mas Beki ngadeg mriki Mas Bian Mas. Nggih. Mas Bayu, Mas Lah Bayu. nika Mas Mas Bayu. Bayu. Lah, Mas Bayu lah. Haji. Le, angge dianu le. Nggih, Slepek sepatu, le. Mas Bayu. Mas. Bener omongane Mas Gareng wau. Dawuh. Gareng niku mau si sinten? Boim niku Boim. mobile macet tental men sida umuk to. Umuk. Dek wingi ngebel kula nggih ngoten. Terus pundi? Pakde kula mboten sumbangan. Oh. Nggih. Ah kula seneng nek wong digawe ngeten iki. Niku nggih klebu umuk niku. Ngampura niki. Wong mongko jano nggelar niki nggih golek Kula utangan niku. kok niki wau kok. Ning nyatane nggih sembut. Mas jumeneng mriki pian
Ajeng ndonga napa tumrap Mbok Im. Lho Mas Bayu kok lenggah kula lek ngeling semoten kula dadi ngono. Ya aku arep wujud koyo ngene coba sita unggah-ungguh ya tetapi jek tak anu kok ya. Lha mumpung kepanggih Mas Bayu lho kok ora anu telepon piyambak ngono digenahke to. Mas Bayu lah niki kok penitine gelungan. Men kok tak klarifikasi dhewe tak japri. Blujung dalu Pak Ustad. Nggih, Kang Dalu Mas. Derek ngalap berkah panjenengan. Nggih nyundungane mawon. Pak Ustad, Nggih pripun? pian badhe midhanget swantenipun Mas Bayu Nggih, nggih. Niki Nggih. swantene hebat. Lah nggih, niki dalang asli Pak niki. Anom persis nggih. Nggih, nggih. Bawa Mas. Nggih, monggo. Nggih. Malah direk. Derek ndedonga mugi-mugi Mbak Fitri kaliyan putranipun pinarikna sehat. Mbak Amin. Fitri. Lah, Mas Fitri niku Boim? sinten, Pak? Mbak Fitri niku sinten? Garwane Mas Boim. Oh, garwane Mas Boim. Lah Mas Boim kok mboten? Kan melu kan. Maksudnya garwane sehat melu sehat. Oh, dadi garwane Boim niku Mbak Fitri. Mbak Fitri. Lah sing sok teleponan Tina-Tina. Nah, iya lah. Rina apa Tina? Nah, iya lah. Sapa nih? Ora uga-uga lho. Ternyata Mas Pras, Nggih, dawuh. hasil survei ini membuktikan Nggih. beda bayi lenang le wedok. Lho, Bentene bentene Pak Nowak. Nek lenang niku disapeh niku gampang. Nggih. Nek wedok Nek wedok disapih gampang. gampang, nek Oh, lanang angel. napa nggih to, Pak? Wah ngantek tuwek. Lah nek ngeten iki terus riyen bayi pripun Mas? Niki. Niki bayi keparat. kula pakai ibu susuan kok. Ibu, Ibu susuan nggon aku kuwi. Susuan tidak unggul kuwi. Nah, Mas, bawa Mas. Nggih, mbok anu Mas Tantut diatur sekalian Pak De. Nggih. Monggo, Kula Mas Tantut. Mas Tantut sekalian ngoten. Nggih. Nggih. Niki anu Pak Ayo De. jumenenge mawon. Monggo Ngetingalaken Mas Bayu kok yo. ngetingalaken bilih Wong loro itu. bilih Mas Boim niku Nggih. piyai sing ora kena sinangga enteng. Oh, ra entuk Gitu. sinangga enteng. Nyatane iso nglumpukke seniman kondang kabeh. Angel lho niki, angel nek mboten Mas Boim mboten iso soalé aji pengemisane niku pancen nggih ampuh saestu. Maksudnya le ngrimuk piyai niku pancen estu. Mas Tantut niku men nek kalih Mas Boim ajrih lho niku. Mas Tantut niku nek kalih Mas Boim ajrih. Kula menawi matur kalih Mas Boim niku Gusti. Oh, niku. Estu niku. Gusti benapa? Mboten Gusti Timbul. Gusti Timbul. Kok ngono? Asmane alit niku rak Timbul. Timbul tahunan. Nggih. Kula nek Gusti kula ngoten ya. Ning bener Dik Mimin mau. Inji. Sok mbok iki tanpa pandang-pandang kok. Anji. Gegek anak kula mantu, Mas. Nggih. Dadi ngenten anake 7 yuta kok campur sari. Lah nggih ta kaya kejemen ta ya. Ora campur sari ini ngendi lho 7 yuta Lah. ngene Mas Boim, Pak. Ha nggih. Bajingan. Lah nggih. Niki- Monggo niki pun kula pancing lho. Nggih. Gandeng kanca-kanca Senopati arep dolan ya dirupak-rupake tok mung sampean ki ten nggen map niku juragan Duren Boim lho. Nah, Ten mriki ya 11 ra nek apa-apa pripun. oke. Mbok menawi dereng le. Ngoten. Nggih. Kula riyen nggih namung alhamdulillah pun dikirimi. Ya. Oh. Foto tapi. Foto. Niki wite Mas. Ha nggih. Mas Bayu. Mas Dawuh. Bayu, kula nggih dikirimi. Nggih. Ning durane bongko kabeh. Nggih. Ya anu pian berarti Mas, aku ora matang kok. Oh. Ha niku wis metu sego. Wah niki nek dereng jalu sing mriki dereng anu Pak De. Oh, dereng nggih. Jalu Oh, nggih. kedah mriki jalu. Sing ngerti kelemane. Sik. Sing Wah. saged nyerateni Mas Jalu kok. Panggungnya kuat mboten nek tambah Wah, Niki kabel dongane Pak De. pripun? Ternyata Ramambu Tantang lho durene metu. Oh. Wah alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Mas Boim, matur nuwun. Top. Nah. Niku mung khusus mriki tok lho, Mas. Gentamu mboten lepat. Mboten enten.
Mangan duren. Kene Mas, kene ya. Alhamdulillah. Kene tak ewangi kene. Mas Jalu, mriki Mas Jalu. Duren. Mas Jalu. Duren apa Mas Bagong? Kena bolu. Monggo Mas Jalu. Nah, niki. Kula suwun mriki. Ah niki kuncine niku ten Mas Jalu, Pak Nggih. Ustaz. Enggak Mas, kula mangan duren Mas. Nggih. Monggo mriki. Iki dalang-dalang muda nggih enten sing rawuh niku. Kathah sanget Pak. Nggih. Alhamdulillah. Saking kadang-kadang paduka. Bijing dalu ta paduka pagelaran? Nggih, Wonten Mas, pandanan. wonten pandanan. Warga Agung Silat Sinden Klaten sing Wah, kula wingi niku malam hebat. Selasa kliwon damel pengiram-iram Top luar Nggih. biasa nggih. Klaten wis ora kena disepelekke. Jos. Nggih. Monggo Mas Jalu jenengan dipun suwun rawuh mriki kalih Mas Bayu kalih Pak Ustadz niku mung ngajeng ditekoni. Nggih. Jenengan pun telas pinten. Ngeten Mas, sanipun kula lahir batin. Kula niku ketoke guyu ning nangis. Lahir batin kok janipun iku. Enggak jane. Mboten. Masuk kula ngeten iya. le. Ing atase Mas kula we. Nggih. Mas to niku Mas. Etok-etok. Niki dalu niki kula lem. Nggih. Sampun napa nggih? Iso kaya ngeten. Amin. Wo rong dina niku nangis terus Mas. Nggih. Sesuk ki piye, sesuk piye. Tak kon ngalor. Nek butuh apa-apa ngaloro. Lah ngoten to. Kula sebagai Mas Boim niku duwe adi kula ro Gatot. Ora seneng goroh. Nggih. Mila kula kalih Gatot isae mung nyang guyung. Nggih. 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 Niku ketoke kerukunane ngoten. Rukun. Nggih. Nggih napa matur nuwun Mas Bayu, Pak Ustad, sedaya para kadang saged rawuh wonten mriki. Alhamdulillah nggih Mas Boim piye entengan. Nggih. Nalika wonten RPD kula Nggih. kali Mas Tantut, Lir 3 ya Mas kali Mas Nggih, Gatot. nggih. Wah Mas Boim ya Mbah. gawe panggung anyar. Nggih, nggih. Biasake panggung anyar alhamdulillah. Nggih. Pundi. Mergo bar kula nggih sempal Mas niku. Wis kula. Nggih. Nggih, intinipun derek mangayu bagya Mas. Nggih. Pun anu napa niku Mas Jalu mung niku tok to? Nggih, pun. Jane nah niki perkara njinjing tembok niki pripun? Nek nuwun sewu bar dimbruke ngenten iki lak berarti kedah diteke meleh. Nggih. Bumbung anu napa menika kas gudakan niku terus kathah. Kaya tukon banyu. Dipados nggih. Monggo Mas mboten kurang. Anu nggih napa kok tak bawa mengki yen lajengen Mas Tantut nggih. Nggih. Ora watuk lah. Wah, sing gentir melek tenan saya. Wah, nggih alhamdulillah Pak Rinto, sehat Pak Rinto. Eling lho, eling lho. Mangan duren eling kowe. Oh, dadi boyongan malah. Malah mlohon. Kangen kutan po upama. Wah, mung sliramu kang dadi telenge ngati. Mas Pras, Dawuh. durene mogol. Wah, biar. Kasih digawe ngatine mogel. Wes lawas anggonku nunggu. Monggo Mas. Duh, kok pas kula mboten hafal niku bahasa. Nggih. Nanging hamung leledha. Pun telas Pak De. Pun telas. Telas napa? Niki ngisore enten girike to Pak De. Niki memang waca sik niku pinten angkane niku. 500 no. Ngeling ana rikala dina kepungkur. Niki
lho Mas Garing karo Mbak. Mas Garing ini malah menikmati durian. Sing adek berdua tok mawon. Iya. Iso rasa. Nah, ngene wae lah ya. Ayo Pak Gareng. Sliramu nate ngendika tresna lair terus sing batin Sing geder wae. kawan wis kawan Mas. Ayo beti aku sedulur. Golek rai. Nggih, Pak Ustad matur sembah nuwun Nuwun, kata Pak Pak Jagung Ustad, nggih. Sami monggo Nggih, menawi. langkamipun mangsa boro matur Nggih, nuwun. Nuwun. Nggih, Mas Assalamualaikum Bayu warahmatullahi Aji. wabarakatuh. Salam, matur Kita nuwun, tut Mas. Sutanto. Mas Bayu, Sa- matur sam- nuwun. Bar niki mangke kula kali Mas Bayu nyuwun pamit. Nggih Mas Lah nggih. kok pamit niku mboten nenggani. Mboten. Mboten dahar anu duren rumiyin. Nggih ngasta. Lho alah Mbah Yoko, ngatos-atos kolesterol lho Mbah. Asam lambung, ampun Ayo, gumun. kata-kata. Mbah Yoko ki ngasta duren nek kaya pelok. Kok kaya dahar pohong ngono. Oh alah. Niki dipun aturaken langgam. Langgam. Nah, niki sinden sing rawuh nggih kathah lho. Pak, nggih kersanipun Mbak Cynthia, Mbak Cynthia Enten Hatsari. Mbak Cynthia, Mbak Nina, Mbak Nina lho. Sapa neh ya? Monggo diaturi. Wong nek ora dandan ki pangling kok, Nduk. Nggih. Sapa? Diaturi minggah sedaya. Nduk Chandra lho. Ah, terus sapa Garwane neh? Mas Hari. Dadi Bu pangling. Sriyati. Nggih. Ah, nek mau wis para bapak-bapak dalang, Nggih. sakniki Ibu Busi dan wong bolone boim ki akeh tenan kon. Sing gawe Ayo, ngene Mbak lho, Cynthia. silat niku lho. Wargane silat niku diaturi munggah. Kok bar iki terus tukang tratak kabeh. Monggo. Matur sembah nuwun kalian bapak-bapak Gudaka. Mbak Nina monggo, support Mbak Cynthia. Monggo. Monggo, acara monggo, silat. Napa Monggo, napa Bu monggo. Bagong? Monggo Mbak minggah kersane ngemen pedal. Nggih Mbak Cynthia mau. Nggih. Oh Mbak Nina deng jeng ndi? Sapa? Sapa? Mbak Cynthia. Monggo Ayo. Mbak Cynthia mriki Mbak Mbak Wahyu. Cynthia Yang kuyong Hatsari. sedulur kene. Saking Gombang. Sawit Monggo Mbak Cynthia Boyolali. ya Mbak Cynthia. Putranipun Ki Jungkung Oh ngoten nggih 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 nggih. Darmaya. Alhamdulillah. Wis dulur nglumpuk kabeh. Nggih, Alhamdulillah. sinden laris Pak. Monggo nggih, monggo Mbak Mbak. Tutik mengke nglengger nggih Mbak. Nggih. Ah. Nggih, monggo. Monggo Mbak Cynthia. Lho nek dora dandan ya manglingi ngono ya, pangling. Lah nggih. Ah. Lho nek ora dandan kaya kasir Alfamart. Aku durung nyalami bapakku Pak Sri Nugroho, Pak Kusni, Pak Kasih belum tak salam ya Murjono tak nyaket nak ndak. Nggih. Monggo Mbak Ya, Nduk, Cynthia. nembang, Nduk. Langgamipun Nggih, melok langgam. 6. Nggih. Sak paring-paringipun Mbak Nggih. Cynthia. Nggih. Apa tembangnya apa? Anggitane Ki Jungkung. Pelok 6. Ya, adu semu ya purun. Niku jineman. Langgam. Langgam mawon nggih, Pak. Nggih, Langgam langgam apa Mbak nggih, niku purun. jenenge? Lungiteng Katresna. Oh, iya. Lungiting iya. Katresna. Heeh. Nalika trima sarat tanpa pagot sang saya ngelangut tinonton lakune wangi nurat rasa gagat enjang mos ngadang
Bapak Ibu guru Nggih. lan Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Jatinom ugi SMP Negeri 2 Ceper. Matur Sugeng mirsani. sembah nuwun rawuhipun. Nggih. Nah. Mengke dilanjutke seragenan apa tayuban, Mbak. Oke, baik. Ya. Lungiting tresna Cynthia Hapsari. Bela Tesnara kanca. Lah nggih to. Dia ini alus kalem ya, Mas. Nggih pun masuk kru Puspita Laras. Matur nuwun, matur nuwun. Aku ya pengen setel kalem alus kayak Mbak Cynthia. Iya. Ngunduri tambah umur kan ya wong ora bengok-bengok. Lah ya kok badhe tindak pundi? Pipis. Bayar duren. Bayar duren. Bayar niku lek ndae di samping-samping. Sik derek Atas-atas, Mbah. Nggih. Astanipun kono kok. Ngopo. Ya wong aku niatku ya kono. Niat kula nuntun kok ngagem wilu-wilu piyamika lho wayahipun. Kok dibetot terus. Iya ta. Sampun sekeca, Mbah. Sampun, sehat nggih Mbah Yoko. Wis engko melurut ali-ali lek malah. Ngersake bonus mboten, Mbah? Mboten to? Ya, diaturke Seniwati Puspita Laras. Oh, Seniwati Puspita Laras. Sapa? Sing kersa rawuh. Bu Sriyati mawon, Bu Sriyati. Bu Olivia Sriyati. Ah, Mbak Olip. Karo garwane Mas Gatot ki lho. Sampun kondur. Sampun kondur. Wis kondur. Ayo monggo Bu Olivia Sriyati. Iya. Briki. Mak Cici. Sepatipun Mas Anggit. Monggo Mas Anggit. Monggo, Mak. Mak Cici.
Antepwati. Nggih. Ora ning panggung, ora ning ngesor ya piyayine kalem. Nggih. Ki ya bela tresna karo Mas Boim. Nggih. Monggo nyuwun keterangan nyuwun pirsa. Oh iya. Selama kenal karo Mas Boim piyayine piye ngono. Pripun? Selama serawung kali Mas Boim. Kenangan karo Mas Boim. Piyayinipun pripun Mas Boim menika? Biasa. Biasa monoton. Nggih, pripun iki kan napa? Nggih, Derek, monggo. Nggih, Kang Gumya. Jineman nggih Kak kepareng. Nggih. Bu Olip niku sinden baku, Pak. Nggih, oh nggih. Ampun. Alusan niki Pak. Oh nggih, nggih. Adu Jineman, semu adu apa? semu. Apa kae? Singotirta. Glatik glinding. Singotirta. Napa Mak Cici? Gelas-gelas kaca. Oh iya, iya. Jangan marah. Oh, sayang. Ingkang kerja niku tepang, Bu. Ingkang kerja niku. Oh, nggih niku anak lanang kula. Oh lah. Menika ibupun Mas Tato. Oh, niki. Saiki ya isih ya. Ya isih keluarga to jenenge. Isih mi. Anu, cobi jenang gula. Jenang gula. Nggih, nggih. Oh, nggih. Jenang gula. Jenang gula. Joko Lolo mawon nggih, Pak Datuk. Oh, Joko Lolo nggih. Derek, nggih. Joko Lolo kagem Pak Mantep. Oh, Pak Mantep. Pak Mantep niku kan garwa. Kalih ngempek. Maka Rada ndredeg. Santai napa anu dereng dahar? Sampun. Wong dalu niki bakoh niki sing do derek-derek niki Kula pun kok ndredeg ngoten lho, Pak. komplit nggih. Kok gek rong dahar asam lambung naik. Ha nggih. Minum. Was me wanciling serwengi sejak kala tanendra kumlondong ijeneng Santai mawon. Kok ndredeg to Mak dengare? nanda susah kang tanpa upama nan iki bawa nanti Wes catetane Bobot kleru. pisan. Kena pisan. Oh alah iki. Ledianu ki langsung langgame kok mulo akeh men. Oh le ngeki catetan. Oh, ora langgam. Anu, Langsung go kayak langsung langgami pun. Anu ditutuke niku mawon. Yen gampang. Senes, Pak, senes, Pak. Gampang. Senes niku, Pak, senes, Pak. ngapunten ya ora apal. Enggak. Dayane pas Boem ternyata nggih gedhe nggih, Pak. Wah, nggih niku. Oh, selok niku. Merbawa. Santai mawon. Ah nggih perbawane pancen gedhe. Nih, langsung langgam ayo, Ken. Nggih. Nggih. was melang ciling sirwangi sejak kala tanah pisan indra kumundung ijeneng ngambek nandang susah kang tak
Bawa-bawa bisa ya, Mas. Mas Anom. Sae kok, Bu. Sae. Nggih, sae. Niki termasuk penggemar Mas Boim ingkang jumiring sami rawuh niku. Oh, nggih, gadah penggemar to Boim niku. Nggih, setunggal elef niku, Wah, angger ngedram do di syuting, jak foto bareng. Oh, anu piyai putri-putri, Pak. Nggih, niku njeneng ajeng ditangkap mriku. Boim tok. Nggih. Agak. Narasana Noraga Menika perwakilan sinden silat. Lho, mari kita. Lah tek kula mboten nyumbang malah badhe. Ampun. Monggo dianu Pak Ustad monggo. Nek nyumbang lagu dikai sangu. Mata sembah nuwun ya, Pak. Min. An Pak Ustad niku pancen piyayine ngoten. Menika tasih wonten kepareng badhe minggah panggung Mugi-mugi tambah lare rezekine lancar. Amin. Amin. Matur nuwun. Keparipun saking Mas Jalu menika kalau calon pacaripun ingkang boten siyos kalih Mas Serinto penyanipun Kak Agnes kalih Mbak Nina badhe minggah panggung. Oh, dhisik kuwi pacare Mas Serinto. Walah. Popaku. Ndi nonton pacare Mas Rinto kaya ngapa nonton. Lah nggih. Ingkang ajeng menika ngagem jilbab menika pacaripun Mas Rinto. Ingkang dari durung jodoh ning mboten dados menawa tetep seduluran. Mereka Mbak Nina sindenipun Mas Jalu. Nggih. Iki Dek Nina. Nggih. Lah sing iki Pacaripun Mas Rinto. pacare Mas Rinto. Anu garwane Mas Gatot sisan. Apa mantuk? Lagi Mas Gatot saya mriki nek. Oh derek iki kondur nggih. Nggih. Mengke bar niki anu. Bar niki anu sik perang gagalan sik Mas Bayu. Pun kondur dereng to? Dereng. Ngoten. Bar niki mengke Mas Bayu riyen terus mengke terus gara-gara melih. Ngoten nggih. Badhe kondur estune ning kalih Boim anu dereng dikarang. Lah nggih. Pokoke engko sik Mas aja kondur sik. Pokoke bar iki aku sik njaluk tulung ngoten niku wau. Mboten niki anu kula nggih pengen belajar ngoten lho. Mengke tak nek ten mriki nggih Mas Bayu untuk barokah ngoten nggih Mas. Nggih, alhamdulillah. Ngoten nggih, Mbak. Nggih. Nggo napa? Iki lagu napa iki mantane Mas Rinto ki apa lagu? Iki nderek Yusiti niki. Jeneng nderek Mbak Nina mawon. Oh ya lali janjine. Oh lali janjine nggih. Sik iki apa ya sak produk karo. Iya toh. Oh spesial kagem Ayah Rinto. Ayah Rinto. Lama tak jumpa sama Ayah Rinto, coba didekati, disayang dulu, dicium dulu. Ayah Rinto. Ayah Rinto. Iya. Sayang dulu Ayah. Niki ngeten Pak Ustad. Kersane enten memori yang tersambung kembali. Iya. Duetipun Mbak Blekok Moncrot niki. Sapa ta jenengmu sapa? Dedek Agnes. Dedek Agnes kalih Mas Rinto. Oh iya, bagus. Lagune apa? Yasinan apa? Lintang Asmoro. Ya, nggih. Nggih. Enggak Mas Rinto yo. Ya Mas Rinto. Iya. Lek karo Pak D arep ketemuan ngene kene. Yo Mas. Mangga. Lah Mas Tato, disepoti Mas Tato. Ya Mas Tato. Kanugrahan lho yane ro ngantuk ki tenan. Wit mau sepote metaraman terus. Apa gundul-gundul pacul genti apa piye ngono. Para tamu kakung putri ingkang minulya ing budi.
iki lakon apa? Lakon apa Mas, terus? Mas Rinto, niki sampun kondang kawentar panjenengan dipun sebut riyen niki mantan panjenengan apa leres? Ketoke. Oh, wajahnya kayak iso mirip ya. Nggih nggih. Iso mirip. Mas Rinto kok kowe njoret-njoret susuku to? Iki anu wayang dakwah jane kono. Oh iya. Malu aku. Iki wayang dakwah. Aja neko. Aja dibedake karo wayang biasa. Wis rada rene kakno. Iya. Kurang dhuwure ya. Kurang dhuwure. Hah? Tapi sepanjang padha iya padha. Engko gak iya padha iki. Yo Mas. Lintang asmara nggih. Waduh serasi tenan lho. Agnes. Dalam Mas Rinto. Wes. Lintang asmara. Wah bojoku malah ngekek ae. Setiamu tansah duweni marang sang Tyas Lasmi.
Pak Ustaz. Wis tak kasih kesempatan bernostalgia kembali ya Pak Nggih, Rinto. siap. Nggih, nggih. Piye wis tau diapakne Pak Rinto? Nembe ditemek. Iya. Iki wayang dakwah lho. Oh nggih. Iki Oh, wayang nggih. dakwah lho ya. Salaman sik. Nggih, ya. Sah. Ayah. Suaramu aja banter-banter. Iya, Nggih. Nek banter-banter engko suaramu dadi Agus Sutrisno. Walah anak buahe Boim ku ya enek. Lah, iya, Kayak apa dhisik Boim ya dandan ngeten iki nggih Pak nggih. Rumiyin niku penyanyi pun Pak Tomo Pandoyo. Kula dereng mlethek di Apri dereng medal niku pun Mbak Agnes niku sampun gendera nderek Pak Tomo Pandoyo ngagem rock mini. Berarti wis veteran loh ya iki ya. Niku pun senior kula. Banci veteran iki nggih nggih. Lah sing siji mulai ngarep nyanyi lali janjine mesti Oh Mbak Nina, monggo Bu Kirian. Nina. Yo ndak gelo iki aku bacot munggah Bacot sida munggah. nyanyi ngoten ndak Ndak gelo. gelo. Terus niki wonten pandemen Heeh. penggemar penggemar wayang kulit ngersake lagu kesayangan. Oh. Sing nembangke kudu sing ngripta dhewe. Nah, kesayangan. Apa ya? Nonon Sinten? Pak Bagong Darmono. Oh, Pak Ustadz ra tau karaoke. Kesayangan niku Oh, pikal iya, kok ya. iya. Nggih. Nggih, sekedap nggih Mas Bayu nggih. Niki. Nah, Karo Pak nggih, oh iya. Nggih, duet kali Pak Bagong. Oh iya, kesayangan. Nggih. Ya. Karo Cek. Pak ya, Nduk. Nggih, ame Jawa lho, Pak. Nggih. Pripun to bar Pun dicutat. bibar dahar napa duran kok rada anu renggek-renggen. Panas sawane. Oh, sebab Matur nuwun Mas Boim. kok hawane Dadi panas. rangah. Oh, mergo durane napa Nggih. mergo kahanane Boim? Nggih. Nggih, selamat untuk Mas Boim, semoga jadi ayah yang lebih baik, lebih bagus. Amin. Putrane soleha, Amin. mikul dhuwur mendem jero. Amin. Kula dongaaken sukses, selalu bergairah dalam menghadapi hidup Mas Boim. Nggih. Sip sampean. Sip. Penggerak dalang Klaten sakniki Mas Boim lho Mas. Nggih, nek ana nama Mas Boim sing pengumuman ten nggen grup niku wis kabeh niku Mas yo awak kula gedhi, Mas Tantut gedhi niku mung awak tok nek kali Boim do wedi. Nggih, do ngejeni. Pengarepe Boim. Kalau nek wis kebangetan paling mau do dikecek ngoten mawon dadi. Monggo Mas Tato. Ya, kesayangan le. Kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu
nuwun Mas. Nuwun Pak Ustaz. Sik Mbak, paringi Garap, sangu Pak. Mbak, sangoni. Dapa? Iki tak sangoni. Oh. Bocah loro ki mau. Mbak Agnes karo Mbak sapa kuwi? Agnes, Agnes. Ora sal. Ya satu-satu. Satu